Bismillahirrahmanirrahim. Yang saudara Abdul Rahman bin Bapak Sukasno, saya nikahkan dan saya kawinkan Dara Ninggar Primawardani binti Bapak Purwanto Supriyanto dengan engkau, dengan wali hakim, dengan mas kawin berupa alas sholat, perhiasan emas 10 gram dan uang 3.526.000 rupiah telah engkau bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Dara Ninggar Primawardani untuk diri saya dengan wali hakim dengan mas kawin tersebut tunai. Saksi Pak. Sah nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i mursalin wa ala alihi wassohbi ajmain amma ba'du. Puji syukur kita haturkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, pemilik segala kesempurnaan, kemuliaan dan kebahagiaan, yang mana senantiasa memberikan kita nikmat sehat dan kesempatan untuk bisa hadir di Taman Sari Hotel Karanganyar dalam rangka membersamai rangkaian prosesi bersatunya dua insan manusia dalam menyempurnakan sebagian ibadah. Salawat dan juga salam teriring tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para pengikutnya. Semoga Bapak Ibu yang hadir pada kesempatan kali ini senantiasa mendapatkan syafaatnya di yaumul qiyamah nanti. Bapak Ibu hadirin sekalian kami hormati, perkenankan saya Arya Manifesto memandu jalannya rangkaian prosesi akad nikah dari Ananda Dara Ninggar Primawardani, putri dari Bapak Purwanto Supriyatmojo dan Ibu Ima Aryani In Prastiawati, akan dipersunting oleh Ananda Bayu Abdul Rahman, putra Bapak Sukasno dan Ibu Pariem. Rangkaian prosesi akad nikah saat ini akan kita saksikan bersama-sama dengan hadirnya calon mempelai pria menempatkan diri didampingi oleh Bapak Sukasno dan Ibu Pariem. Kami persilahkan tentunya calon mempelai pria nantinya memberikan penghormatan kepada Bapak dan Ibu Purwanto Supriyatmojo. Saat ini kita menyaksikan calon mempelai pria didampingi oleh kedua orang tua akan memasuki rangkaian acara dan juga memberikan penghormatan kepada orang tua dari calon mempelai wanita. Bagus Bayu Abdul Rahman didampingi oleh keluarga Bapak dan Ibu Sukasno. Saat ini tentunya akan memberikan salam penghormatan dengan tangkep asto. Setelah itu kemudian kami persilahkan. Setelah itu kemudian calon mempelai pria akan didampingi menempatkan diri menuju ke rangkaian prosesi selanjutnya. Kami persilakan kepada Bapak dan Ibu Purwanto Supriyatmojo untuk dapat mendampingi Ananda Bayu Abdul Rahman menuju ke rangkaian prosesi akad nikah. Kami persilakan calon mempelai pria untuk menempatkan diri. Selanjutnya kami mengundang mempersilahkan tentunya saat ini calon mempelai wanita untuk menempatkan diri. Ananda Dara Ninggar Primawardani akan memasuki rangkaian acara akad nikah didampingi oleh Ibu Dewi dan Ibu Sari. Kami persilahkan tentunya saat ini calon mempelai wanita untuk memasuki acara. Hadirnya Ananda Dara Ninggar Primawardani akan tentunya dipersilahkan menuju ke singgasana akad nikah.
Hadirnya calon mempelai wanita memasuki rangkaian acara tentunya pada kesempatan kali ini akan disambut dengan bangkit berdirinya calon mempelai pria. Kami persilakan tentunya saat ini calon mempelai wanita memasuki rangkaian acara menuju ke singgasana dan menempatkan diri di tempat yang telah disediakan. Bapak Ibu hadirin tamu undangan kami hormati, tentunya rangkaian prosesi akad nikah akan segera kita mulai. Tentunya rangkaian prosesi akad nikah akan diawali dengan mukadimah, dilanjutkan dengan khotbah nikah oleh petugas penghulu kantor urusan agama Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Karanganyar, Bapak Fajar Sodik SHI. Setelah itu kemudian prosesi inti akad nikah dilaksanakan dan tentunya rangkaian acara selanjutnya adalah pembacaan sikatoklik atau penandatanganan buku nikah sebagai tanda kedua mempelai telah resmi dan sah menyandang status sebagai pasangan suami dan istri, dan yang terakhir doa serta penyerahan buku nikah. Ada beberapa hal yang perlu kami tekankan selama prosesi akad nikah ini berlangsung. Yang pertama, seluruh hadirin dipersilahkan duduk menempatkan diri. Kami berikan waktu bagi Bapak Ibu yang masih berdiri untuk dapat duduk. Sekali lagi, bagi Bapak Ibu yang masih berdiri, dipersilahkan duduk menempatkan diri. Selanjutnya, selama rangkaian prosesi akad nikah ini, Bapak Ibu dimohon menjaga ketenangan dan ketertiban. Kami persilakan Anda untuk mengaktifkan mode silent di handphone dan gawai masing-masing. Kami persilakan. Dan terakhir, selama rangkaian prosesi akad nikah ini berlangsung, nantinya Bapak Ibu dimohon tidak bertepuk tangan saat akad nikah digelarkan oleh calon mempelai pria. Tentunya Bapak Ibu dipersilakan untuk menggantinya dengan doa kepada kedua mempelai. Dan selama rangkaian prosesi akad nikah ini, Anda tetap diperkenankan untuk mengabadikan jalannya rangkaian acara, tapi dimohon dari tempat duduknya masing-masing. Percayakan pengabadian momen istimewa dan sakral dari kedua calon mempelai berbahagia kepada rekan-rekan vendor yang bertugas. Bila mana pengecekan administrasi dari kedua calon telah paripurna, waktu dan tempat kami persilahkan kepada Bapak Fajar Sodik SHI, petugas penghulu kantor urusan agama Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Karanganyar. Marilah kita menuju keadaan hening dan tawadu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd.
Panjenenganipun para bini sepuh minulya Bapak Ibu saha penderek penganten ingkang kita hormati. Langkung rumiyin alhamdulillah puji syukur kita unjukaken dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang estu Allah sampun paring kathah nikmat dumateng kita sehingga wedal siang menika kita saged makempal pepanggihan silaturahmi wonten ing kalenggan menika. Inggih saperlu kita nekseni lan paring tambah donga pamuji menggah pernikahanipun Mbak Dara Ninggar Primawardhani daup kalian Mas Abdul Rahman lan monggo kita awiti akan nikah wedal punika kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkang salajengipun dumateng Mas Abdul Rahman panjenengan kasuwun ngaturaken seperangkat mas kawin dumateng Mbak Dara ingkang arupi seperangkat alas salat, perhiasan emas seberat 10 gram dan uang sebesar Rp3.526.000. Monggo mas kanipun dipun aturaken. Terima kasih lan monggo salajengipun kangge ngiyataken keimanan saha keislaman kita wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sareng-sareng kita mau syahadat, monggo kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akhalan nikah wa kharramas sifa. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd, fa ya ayyuhal khadirun, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim,
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawadatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nikahku sunati faman riba ngan sunati falaisa minni. Monggo salajipun kita maos istighfar kaping 3 sareng-sareng kula dherekaken. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Yang saudara Abdul Rahman bin Bapak Sukasno, saya nikahkan dan saya kawinkan Dara Ninggar Primawardani binti Bapak Purwanto Supriyanto dengan engkau, dengan wali hakim, dengan mas kawin berupa alas sholat, perhiasan emas 10 gram, dan uang 3.526.000 rupiah telah engkau bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Dara Ninggar Primawardani untuk diri saya dengan wali hakim, dengan mas kawin tersebut tunai. Saksi Pak. Sah nggih? Sah. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma fil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka samin qaribun mujibud da'wat. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma fi khair. Allahumma li bainahuma kama alafta baina Adama wa Hawa wa li bainahuma kama alafta baina Yusufa wa Zulaikha wa li bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sahra wa li bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammad wa Khadijatal Kubra. Allahumma ya Allah, berkatilah kedua mempelai ini dan kehidupan yang penuh dengan kebahagiaan, dan jadikanlah mereka keluarga yang sakinah. Allahumma ya Allah, anugerahlah kedua mempelai ini dan keturunan yang soleh, yang berbakti kepadamu dan taat kepada kedua orang tuanya, serta berguna bagi agama, bangsa dan negara. Allahumma ya Allah, rahmatilah kami semua dan kehidupan yang bahagia sejak di dunia sampai di akhirat, dan hindarkanlah kami dari azab neraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahirabbil alamin. Mulai saat menika ditenakat tanggal 3 Mei tahun 2026 bertepatan dengan 15 Dzulqa'dah 1447 Hijriah. Kiraku jam 7, Mas Abdurrahman dan Mbak Dara Ninggar Primawardhani sudah itu menjadi suami istri yang sah dan pernikahannya sudah tercatat di KUA Kecamatan Karanganyar, dan semoga dalam pernikahan ini Mas Abdul Rahman dan Mbak Dara bisa menjadi keluarga yang bahagia, dipun gampilan rezeki ini pun dipun paring keturunan soleh lan solehah, dan bisa menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Matur nuwun mekaten akan nikah wedal punika sampun paripurna lan monggo kita akhiri kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin wa bil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Rangkaian prosesi akad nikah dari Dara dan juga Bayu telah paripurna, dan marilah kita doakan kedua mempelai berbahagia. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Semoga Allah Subhanahu wa taala mempersatukan Dara Ninggar Primawardhani dan Bayu Abdul Rahman dalam segala hal kebaikan, serta menjadikan keduanya menjadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah fitini wad dunya wal akhirah. Saat ini akan diberikan buku nikah dari petugas penghulu kantor urusan agama Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Karanganyar kepada kedua mempelai berbahagia. Tentunya kami persilahkan untuk bisa diabadikan. Bapak Ibu sekalian, rangkaian prosesi akad nikah telah paripurna, dan tentunya saat ini kami persilakan tentunya kembali untuk wali dan saksi menempatkan diri di tempat duduk seperti semula, dan kemudian kedua mempelai akan melanjutkan rangkaian prosesi dengan berfoto dengan buku nikah. Mewakili keluarga mengaturkan ucapan terima kasih kepada Bapak Fajar Sodik SHI, petugas penghulu kantor urusan agama Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Karanganyar yang telah memimpin rangkaian acara. Kiranya pada kesempatan kali ini kami persilahkan wali dan saksi untuk kembali menempatkan diri, dan kedua mempelai akan berfoto bersama. Akan diabadikan rangkaian foto buku nikah dari kedua mempelai. Bapak Ibu masih dipersilahkan dalam keadaan duduk. Sekali lagi, kepada seluruh keluarga masih dipersilahkan dalam keadaan duduk. Iya, yang dipegang buku nikah bukan hati, Mas. Kita yakin hatinya tetap buat Mbak Dara pasti ya. Iya. Tangannya boleh? Silakan. Tangannya Mas Bayu boleh milih, boleh memeluk tentunya. Nah, tangannya boleh peluk dalam. Nah, dari belakang Mas, masuk ke dalam. Nah, agak merapat lagi mungkin. Nah, oke. Bareng-bareng ya. Ya, di samping. Nah, cium kening, boleh cium kening. 3, 2, 1. Kasih pipinya nyok keningnya boleh. Yo, 3, 2, 1. Nah, tahan dulu Mas, tahan dulu sebentar. Cium kening, tahan Mas, 2 jam, yo.
Oke, nice. Terima kasih. Selanjutnya kami mengundang mempersilahkan kepada Bapak dan Ibu Purwanto Supriyatmojo serta Bapak Ibu Sukasno untuk berada di sisi kanan kiri kedua mempelai. Rangkaian prosesi selanjutnya adalah penyematan cincin di jari manis atau liru kalpiko, akan dibantu diarahkan sepenuhnya oleh Hikmaya Wedding Organizer. Mohon izin Bapak Ibu untuk bisa sedikit merapat. Pembawa cincin pernikahan saat ini dipersilahkan diarahkan oleh rekan-rekan dari Hikmaya Wedding Organizer, di mana penyematan cincin yang pertama adalah dari suami kepada istri atau dari Bayu Abdul Rahman kepada Dara Ninggar Prima Wardani. Semua mata tertuju kepada kamera. Bebas mungkin Pak? Silakan jempolnya. Nah, baik. Penyematan yang pertama adalah dari Bayu kepada Dara. Tentunya saat ini disematkan secara perlahan demi perlahan, di mana cincin akan melingkar di jemari manis, menandai bahwa doa-doa dari kedua mempelai tidak akan pernah terputus, tentunya melalui cincin yang akan bertahta di indah dan juga manisnya rangkaian prosesi yang kita saksikan bersama. Secara perlahan demi perlahan cincin akan tersemat di jemari manis. Cincin merupakan filosofi tanda bukti cinta, kasih sayang untuk menjaga keikhlasan, di mana keduanya akan menjaga marwah kesetiaan. Perlahan demi perlahan saat ini semua mata tertuju kepada kamera. Penyematan selanjutnya adalah dari istri kepada suami atau dari Dara kepada Bayu. Kami persilahkan tentunya untuk bisa kembali disematkan. Perlahan demi perlahan saat ini kita menyaksikan rangkaian prosesi liru kalpiko atau penyematan cincin di jemari manis, menandai bahwa hari ini keduanya telah mengikrarkan janji untuk seia, sehidup dan semati sebagai pasangan suami dan istri. Semoga nantinya keduanya akan senantiasa mengingat bahwa hari ini 3 Mei 2026 disaksikan oleh puluhan pasang mata dari kedua keluarga mempelai. Tentunya rumah tangga yang terjalin dengan penuh cinta dan kasih sayang ini akan menjadi rumah tangga yang membawa keharmonisan, kebahagiaan, dan segala hal terbaik menyertai bagi kedua mempelai menjadi pasangan yang berbahagia. Tentunya kita doakan semoga senantiasa diberikan berkat rezeki dan halal melimpah, diberikan perlindungan, dijauhkan dari segala mara bahaya, dan yang paling utama adalah segera dikaruniai keturunan yang berkualitas, putra dan putri yang soleh serta solihah, berbakti kepada keluarga, agama, dan juga negara. Saat ini tentunya keduanya akan berfoto bersama dengan keluarga. Kami mengundang mempersilakan putra dan putri Bapak Purwanto Supriyatmojo dan putra serta putri Bapak Sukasno dimohon untuk menuju ke pelaminan.
Kami mengundang putra dan putri dari keluarga Bapak dan Ibu Purwanto Supriyatmojo serta putra dan putri Bapak Sukasno untuk menuju ke pelaminan. Nantinya akan dibantu diarahkan oleh Hikmaya WO dan kemudian diabadikan oleh RVS di foto. Saat ini rangkaian pengabadian foto keluarga inti akan dipersilahkan. Setelah ini Bapak Ibu hadirin tamu dengan kami hormati, keluarga dari kedua mempelai akan dipersilahkan berfoto. Tentunya kami mohon kesediaan dan pengertiannya bahwa kedua mempelai hanya memiliki waktu yang sebentar untuk berganti busana dan retouch make up. Oleh karena itu, foto setelah atau saat sesi akad nikah hanya akan dipersilahkan dalam 2 kloter besar sekaligus. Kloter yang pertama, keluarga dari mempelai pria, Bapak Sukasno sekalian, dan kloter yang kedua, keluarga besar Bapak Purwanto Supriyatmojo sekalian. Setelah itu, rekan-rekan kedua mempelai dipersilakan berfoto dan rangkaian acara akan kami tutup. Silakan untuk seluruh keluarga yang tentunya kami panggil untuk bisa berkenan menuju ke singgasana pernikahan. Keluarga dari Bapak Sukasno dan Ibu Pariem, rombongan keluarga dari Plumbon, Tawangmangu, Karanganyar dipersilakan untuk bisa menuju dan berfoto dengan kedua mempelai berbahagia. Mohon izin silakan kepada keluarga dari mempelai pria secara keseluruhan, keluarga dari Bapak Sukasno dan Ibu Pariem, rombongan dari Tawangmangu dipersilakan berfoto dalam 1 kali foto bersama dalam sesi akad nikah. Nantinya saat resepsi pernikahan Bapak Ibu akan dipersilakan berfoto per keluarga. Karena keterbatasan waktu yang ada, untuk Bapak Ibu yang ingin berfoto saat sesi akad nikah dipersilahkan untuk langsung menuju ke pelaminan, tapi dimohon nantinya foto dalam 1 kali kesempatan per keluarga, baik dari keluarga mempelai pria ataupun keluarga mempelai wanita. Keluarga dari kedua mempelai juga turut kami persilahkan nanti untuk diarahkan sepenuhnya oleh Hikmaya WO. Penerbangan balon sebagai tanda rangkaian prosesi akad nikah dari Dara dan Bayu telah paripurna. Keluarga yang telah selesai berfoto dipersilakan langsung menuju ke pintu depan dari Hotel Taman Sari. Nanti akan dibantu diarahkan membentuk formasi penerbangan balon ke angkasa. Silakan keluarga dari kedua mempelai yang telah paripurna berfoto. Monggo kami persilakan langsung menuju ke pintu depan dari Taman Sari Hotel Karanganyar. Nantinya akan dibantu mengabadikan rangkaian penerbangan balon. Tentunya saat ini masih dalam rangkaian Car Free Day. Jadi nanti akan diarahkan menuju ke spot atau lokasi yang tentunya diarahkan.
keluarga dari Bapak Sukasno dan Ibu Pariem serta rombongan keluarga dari Dukun RT 2 RW 2 Plumbon Tawangmangu Karanganyar. Ngaturaken wilujeng rawuh dumateng keluarga Peisan Sutrisno. Popo Sukasno talah Ibu Pariem talah sedaya paraga keluarga ingkang lumantar saking Dukun RT kalih RW kalih Plumbon Tawangmangu Kabupaten Karanganyar. Ketampi kalian keluarga ingkang hamagugati Popo Purwanto Supriyat Mojo talah Ibu Ima Aryani In Prastiawati soho para paraga among tamu among rawuh. Kasuwun keluarga Peisan Sutrisno lenggah wonten papan ingkang sampun kasediaaken lenggah kanthi prayogi. Sepeda malih ngaturaken wilujeng rawuh dumateng keluarga ageng Peisan Sutrisno ingkang lumantar saking Dukun RT kalih RW kalih Plumbon Tawangmangu Kabupaten Karanganyar. Kasuwun lenggah kanthi prayogi wonten papan ingkang sampun kasediaaken kapratitisaken dening para amung tamu amung rawuh saking keluarga ingkang hamenggugati Popo Ibu Purwanto Supriyat Mojo.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kinanti santi puji hastuti rahayu mugi winahya dumateng sesami kula nuwun. Hawit siwiloso so berkahing Gusti ingkang hamurpa hamisesa sagung dumati kasembuh prabawaning pusaka dalem karaton Surakarta hadiningrat mugi tansah kapetedhaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Panjenenganipun pepunden sesepuh pinisepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyoning kautaman. Langkung-langkung wonten arsanipun para alim ulama ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding kitab suci dening Ilahi. Dumateng para pangemaning praja satriyaning negari minangka pandam pantome kawula tasih ing sinupa ing pakurmatan. Punapa dene panjenenganipun rawuh kakung Sumamana Putri minangka perwakane ngatur wonten ing kalenggahan sumangga sami sak wektawis wekdal kula dherekaken hangunjukaken raosa syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kegiatan tuwin kawilujengan. Satemah panjenengan telah kula saged kempal manunggal wonten pahargyan pawiwahan ing siang menika lumantar wonten ing Taman Sari Hotel and Convention Karanganyar. Salajengipun sholawat ugi salam tansah lumintir dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrembah para keluarga talah para sahabat ingkang tansah kita hangrantu-antu syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Prawu kakung putri ingkang satuhu luring budi nenggih hawit kukuping manah hawit irine saya dening Bapa Purwanto Supriyatmojo so Ibu Ima Aryani In Prastyawati. Saperlu kadhawuhan hambi warakaken hanggenipun kepareng netepi jejering sepuh. Miwaha putri ingkang mijil ingkang anama Roro Dara Ninggar Primawardani ingkang sampun kajatukrama kaliyan Bagus Bayu Abdul Rahman putra kakungipun Bapa Sukasno tala Ibu Pariem ingkang abidalem wonten dukun RT kalih RW kalih Plumbon Tawang Mangu Karanganyar. Salajengipun kula Arya Manifesto bebasan kadhi alang-alang salemba tiniup ing maruta manda kumitir kukuping manah minangka jejer pambiwara badhe hamaosaken lempahing tata cara panggih ingkang sampun karakit para sutresna budaya wonten ing Ratan RM Said RT setunggal RW 6 Geneng Tegal Gede Karanganyar. Prawuh kakung putri tata cara ingkang kapisan tinarbuka kanthi pambuka. Salajengipun kepareng Sri Atmaja temanten putri mijil saking Tepaswangi Panti Busana arsa hangacarani lenggah wonten ing Sasana Rinengga.
Paripurna temanten putri sampun kepareng lenggah kanthi prayogi. Tungkap tata cara ingkang angka 3 lumebeting Sri Atmaja temanten kakung sak pangambyong. Menawi sampun dumugi ing wiwaraning pergola, tumuli badhe kalajengaken tata cara pasrah panampi. Enggal kalajengaken tata cara panggih. Paripurna temanten kapanggihaken dening juru sembaganing temanten. Kekalipun kakirap dening Rama Ibu tuwin pesan sutresna kadherekaken lenggah tumuju palenggahanira kanthi sesanti jaya jaya wijayanti. Tata cara ingkang salajengipun paripurna temanten sampun kepareng lenggah waosan pandonga rahayu saha enggal katindakaken tata cara adat keropongan lan ingkang pungkasan ingkang hamukati badhe ngaturaken atur pambagya harja yuwana. Mekaten mengkah urut lempah tata cara panggih ing siang menika pramila sumangga tata cara dipun wiwiti kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi ing purwa madya dumugi ning wusana. Mugi Gusti ingkang Maha Agung tansah paring song-song kawilujengan. Satemah tata cara ing siang menika lulus raharja kalis ing rupeda. Tansah paring pangayoman dumateng panjenengan sedaya lan kula. Hayu rahayu ingkang tansah pinanggih. Nuwun. Pertamu sedan kakung putri sampun nampi sasmita saking pangarsa bilih bahargian siang menika kawiwitan kanthi katur dening Ibu Anna Vipiawati saha Ibu Sofiawati Setyaningrum ingkang hanganti temanten putri jengker saking panti busana tumuju sasana rinengga. Dene jengkaripun temanten putri binarung ungling ketawang puspa warna slendra manyura sumangga. Binarung swaraning pratungga munyohang rangin hambabar ketawang puspa warna. Ana kondo arum ambabar katiyuping samirana manda. Kawistara jengkaring Sri Atmaja temanten putri mijil saking tepas wangi. Ateges mijil saking panti busana. Nedya humarak sowan wonten ngarsanipun para ingkang kinurmatan. Atmaja putri saking panjenenganipun Bapa Purwanto Supriyatmaja tala Ibu Ima Aryani In Prastyawati ingkang asasilih Roro Daraninggar Primawardani. Manjing salebeting sasana rinengga tumuju sasana rinengga kinanten panjenenganipun Ibu Anna Vipiawati saha Ibu Sofiawati Setyaningrum kadherekaken Bapak Ibu Purwanto Supriyatmaja. Sri Atmaja temanten putri hangagem puspita rinonce ing uklira sinapiraken ing pamidangan kanan. Ketinggal saking jiwa lan kapribadenipun
ingkang alus endah edining busana amimbuhi gandes luwes solah bawane. Mengkono diningali citrane penganten putri saya hanambahi sulistyan ingkang warni. Dungkap ing sasana rinengga sang pinanganten putri sigra kekanthi lenggah sidem konceming wantala wadani roli namparaning ulat manis senadyan lon-lonan anggena lumaksana sang pinanganten putri punika wis nganci unggian kang tinuju nenggih sasana adimulya ya dampar pelaminan. Dasar penganten putri sedeng teteke mantesi kenging sarira saselawani milanggoni tansah anuju ati menika anggambaraken pilih temanten putri tuhu wanedya ingkang pinter bekti lelati marang kakunge nganti selami-lami. Pertamu sedahan kakung putri Sri Atmaja temanten putri sampun kepareng lenggah kanthi prayogi lenggah piyambakan semuku jiwa kaya-kaya hangrantu praptaning satriya muda ingkang kegantilaning nala. Salajengipun keparenga Bagus Bayu Abdul Rahman sak pangambyong lumebet lan ugi lumebetipun badhe sinubagya pinarung unggeling ladrang wilujeng sumangga. Mubyar busaraning temanten kakung lamun kadalu katon agung merabu miwah merabawa. Para tamu sedan kakung putri salajengipun atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Sukasno kasalira dening Bapak Haji Sugino sarjana pendidikan kasumbul Bapak Sukasto talah Bapak Giman menawi samudayanipun sampun satata lan samekta wekdal kasumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min syarri amalina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'd. Wonten ngarsanipun sesepuh bini sepuh ingkang satu kenapekten. Wonten ngarsanipun para priyagung ingkang sampun kepareng rawuh ingkang maha mektar mestuti. Para tamu kakung semana putri ingkang winangtu ing pakurmatan. Wabil khusus dhateng panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Purwanta sarjana pendidikan ingkang sakula hormati. Kula matur minangka suryasma saking panjenenganipun Bapak Sukasno Hadi Mulyono sekalian Ibu Pariem
wingking saking dukuh-dukun Desa Plumbon, Kecamatan Tawangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Syukur datang Allah Subhanahu wa taala injawet Syekh wilasanipun tasih kepareng babar katentreman karahayon miwah kalujengan dumateng panjenengan menapa dene kula. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Salam sarta salam kita aturaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang satemah kita tunggu syafaatipun wonten ing yaumul akhir. Bapak Purwanta SPD ingkang kula hormati, keparenga kula matur wonten ngarsa panjenengan minangka sulasma saking piyambakipun Bapak Sukasno Hadimulyono sekalian sepisan ngaturaken salam so taklim. Mugi kunjo panjenenganipun Bapak Purwanto Supriyatmojo sekalian dalasan keluarga kanthi wasilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping kalih netepi rantaman ingkang sampun gumathok wonten ing titi wanci menika kula kepareng larapaken taun pinanten kakung nun inggih Bagus Bayu Abdul Rahman putra jalu saking piyambakipun Bapak Sukasno Hadimulyono Ibu Pariem ingkang badhe kadhopaken kaliyan Roro Ayu Daraninggar Primawardhani putra putri saking panjenenganipun Bapak Purwanto Supriyatmojo Ibu Emma Aryani Insprastyawati ingkang menika sedaya kelampanipun anggenipun ndhapaken pinanganten sekalian dalah anggenipun mahargya sawetahipun kula aturaken. Ingkang salajengipun wonten ing titi wanci ingkang prayogi menika saking keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Sukasno kepareng hangestreni anggenipun mahargya pinanganten sekalian kanthi pandonga barakallahu laka wa baraka alaika wa jalna bainakuma biqair. Mugi pahargyan wonten ing papan menika saged manggih kawilujengan boten wonten alengan setunggal punapa pinanganten tembenipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ingkang salajengipun kula pikantuk amanat saking piyambakipun Bapak Sukasno bilih kepareng ngaturi rawuh panjenenganipun Bapak Purwanto Supriyatmojo dalasan ibu dalasan keluarga benjang dinten Minggu Wage Surya kaping 17 Mei 2026 tabuh sedasa mapan wonten ing dukuh-dukun Desa Plumbon Kecamatan Tawangan. Ingkang sak perlu panjenenganipun Bapak Sukasno badhe ngunduh mantu. Ingkang pungkasan kula sowan sakadang tuntuke mawon kathah kekirangan miranging Trapsila Subasita anggenipun sowan ing satemah mboten dadosaken sukarana penggalih panjenengan kula sakadang nyuwun pangapunten ingkang ageng. Semanten ugi kula ingkang kadhawuhan matur wonten cecer cewet kujiwane ngatur kula pribadi ugi nyuwun pangapunten. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Haji Sukino sarjana pendidikan sampun paripurna. Salajengipun pasrah katampi dening Bapak Purwanta sarjana pendidikan kasumbul Bapak Arif Kurniawan sarjana teknik telah Bapak Thomas Edi sarjana pendidikan magister seni telah Bapak Ibu Purwanto Supriyatmojo sekalian jumeneng sak wingkingipun menawi samudayanipun sampun satata lan samekta sasana Pandayawara kasumangkaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nastaghfiruh
Wa naudzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhiyalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu alla ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi sholli sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qouli. Kanthi lumuturing sih nugrahaning pangeran siang tanam piratri, hamba bardaya pangaribu ingkang tansah tumanduk dumateng para kawula dasih. Nuwun kula nuwun kunjuk wonten ngaresinipun para pepunden, para bini sepuh sesepuh ingkang hanggung mangastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Para manggalaning praja, para pangembat bawat wasesaning nagari ingkang mangka dados pandam-pandoming kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Para alim ulama ingkang rinten kalawan dalu dadan kendatan sah nyanding kitab suci wahyuning ilahi mangka dados panuntun pangiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Sagunging para rawuh, para tamu sededahan kakung sumawana putri ingkang dahat kalingga murdani akrami. Langkung-langkung kunjuk wonten nganasanipun Bapa Kasno Ibu Pariem Sagotra Saklongso. Boten katalung penugi wonten ngarsanipun Bapak Haji Sugino sarjana pendidikan ingkang winantu ing pakurmatan. Hamurwakani atur amit pasang palimantapi mugi tenpihna saking sikudenda cinaketna ing tirta pangaksami. Dene kawula kapeksa cumantaka marak mangarsa hangempil kamardikan. Nigas wacana tuwin munggel pangandikan panjenengan ingkang katemben wawan pangandikan. Jihawit kawula hamastuti mugi dawuh saking panjenenganipun Bapak Purwanto Supriyatmojo, Ibu Ima Aryani Imprastyawati minangka talang basa miwah cunaga sulih sarira. Ingkang saperlu hanampi atur pangandika pasrah saking panjenenganipun Bapak Kasno Ibu Pariem ingkang dipun kasarirani dening panjenenganipun Bapak Haji Sugino sarjana pendidikan. Hanamung kewala saderengipun kula ngaturaken lekasing sedya tama kinarya hamurwakani lekasing karti gantining karya murih purwa madya wasana tansah pinanggih rahayu kalis rubeda nir ing sambikala sumangga kala tansah nderek lan nderekaken manengku puja ngunjukaken puji dalasan syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dene ing titi wanci enjang kalenggahan menika kita sasih saged kempal manunggal kanthi wilujeng nirbaya nir ing sambikala. Maliki dumateng panjenenganipun Bapak Haji Sugino sarjana pendidikan ingkang mangka ngemban wuwus minangka talang basa atur saking panjenenganipun Bapak Kasno Ibu Pariem ingkang winantu ing pakurmatan. Wondene wigatos sing sedya kawula cumantaka wonten ngarsa panjenengan ingkang sepisan. Panjenenganipun Bapak Purwanto Supriyatmojo dalah Ibu Maryane Imprastyawati ngaturaken pambagya wilujeng menggah karawan panjenengan sapangombyo. Saya atur salam taklim saking panjenenganipun Bapak Kasno Ibu Pariem katampi kosok wangsulipun. Panjenenganipun Bapak Purwanto Supriyatmojo dalasanipun ngaturaken salam kawilujengan kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur kaping kalihipun dene lampah panjenengan sampun kasembadan ing karsa sak temah saged hang larapaken saha masrahaken Sri Temanten kakung nuninggih pun Bagus Bayu Abdul Rahman ingkang salajengipun kepareng kula tampi kanthi asta kekalih saha bingahing manah. Hamba bilih sakmangke sampun titi wanci tumapak ing gati kepareng kadha panggihaken kalian Roro Dara Ninggar Prima Wardani Tanoyo putra istri saking panjenenganipun Bapak Purwanto Supriyatmojo Ibu Aryani Imprastyawati. Kanthi anut satataning adat widiwidana saha agami ingkang karasu. Dene atur ingkang pungkasan hamba bilih pahargyan prasaja ing rikalenggahan siang punika sampun paripurna panjenengan sapangundur nyuwun pamit lumengser panjenenganipun Bapak Purwanto sekalian Ibu namung ngaturaken wilujeng kundur mugi-mugi lampah panjenengan saking wisma pahargyan tumuju keluarga suwang-suwang tansah pinanggih rahayu wilujeng palis rubeda nir ing sambikala tebih saking pringgo bayaning marga.
Mekaten lan semanten atur kawula minangka litalang basa atur saking panjenenganipun Bobo Purwanto Supiatmojo, Ibu Ima Aryani Imprastiawati, tertamtu kathah kekirangan yang kalepatan, gonyak ganyu ing wicara ingkang sing lereh tata krama kalwa nglenggana tansah nyuwun lumutering sih samudra paksami. Billahi taufik wal hidayah waridho walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Bertemu sedangan kakung putri sampun paripurna tata cara pasrah panampi tumuli kalajengaken lampahing adicara panggihing temanten sarimpit kasuwun ingkang hamratitisaken tata cara sakmenika juru sembakaring temanten saking Anggita Sela makeup artis Kebiyantu Hikmaya Wedding Organizer. Kasuwun katang panoto pita swara mugi hanglaaken lancaran kodhok ngorek sumangga. Binarung munyaning pratangga ingkang apindo kangsa kodhok ngorek. Mugi anyembuh tata cara dhauping penganten sajodo ing wanci siang menika. Nalika semana Sri Atmaja temanten kakung Bagus Bayu Abdul Rahman lumaksana hanuju mring sasana piniji. Mekaten ugi Sri Atmaja temanten putri jengker saking palenggahan narsa hamapak rawuhipun Raka Garwa. Penganten kekalih wis sami ngasta gantalan nedya pinalengake. Penganten priya hambalengake gantal gondang kasih kangkah dawah ing jaja enering jejantung. Saha ingkang pawestri hambalengake gantal gondang tutur kaangkah ngenering jengku suku. Winastan gantalan menika dumawahing sangat namun sakecapan boten saged dipun ambali malih awit titi mangsa daup utawi mbalangake gantal menika baku lan wigatos ingkang sinebat panggih. Paripurna suruh matemurose Sri Atmaja temanten sarimpit kapayanggihaken dening juru sembakaning temanten. Penganten jaler lestri kapupukan toya sekareng gedhokipun dening juru sembakaning temanten pasmontondo pitepangan lahir batin priya wanita. Salajengipun temanten estri hanya keti antiko ceketing bokor kencana minangka wadhaing upa rampe sekar setaman. Sigra antika tinapaing pataning temanten kakung pecah saknalika kinarya badhe mecah nglentar somandhek paliwisma mandireng pribadi. Paripurna tigan kapidak temanten putri toyo-toyo hanya kusarwi sumembah tumuli amiji samparanipun ingkang garwa. Lah menika pratandha prastenipun temanten putri badhe setya bekti bareng guru nadi asih mring sesami
sarta resik lahir terusing patos tatan larwa tansah sumembah mring Gusti ingkang Maha Suci. Salajengipun penganten kasingkepan sindur dening Rama Ibu, paripurna temanten estri medal tengenipun ingkang jaler mapan ing kiwanipun. Pasemon tondo pangaji-ajinipun estri tansah ngurmati lan nengenaken semahipun. Brawa kakung semana putri salajengipun tumuli dauping penganten sajodo kawiwitan kanthi katur dening Panata Pitaswara mugi hanglaaken ketawang laras moyo. Wis paripurna tata cara panggih. Sigra penganten jejer sumanding siningkepan sindur werna wrekta lan seta dening Rama Ibu. Asung pralampita putra temanten sarimbit tansah tinuntun ing reh tarmaning pala kerami. Jumbuh paugeraning agami nagari miwah adat lan tradisi. Kawis tinggal lon-lonan lan kepaing rasa pangati-ati. Bapak Ibu Purwanto Supriyat Mojo Hanganti Roro Dara Ninggar Primawardani Soho Bagus Bayu Abdul Rahman tumuju palenggahani rokanti sesanti Joyo Joyo Wijayanti sumambungin pantat lampai manggal yudo sak kembaran kembar busanane kembar tetek piateke lan kembar wernane. Salajengipun penganten katanem dening Rama saha Ibu lenggah wonten papan ingkang sampun kasediaken. Sumangga paripurna hanenem jero temanten sarimbit kasuwun Bapak Ibu Purwanto Supriyat Mojo mandhap malih lajeng hanampi rawuh menggahipun pisan sutresna Bapak Ibu Sukasno kanthi tangkep asta. Lajeng kasuwun lenggah kanthi prayogi wonten papan ingkang sampun kasediaken
kapratitisaken juru sembagaring temanten soho Hikmaya Wedding Organizer. Prabu Kakung semono putri ingkang dahat kalingga murtaning agrami. Rama Ibu besan sutrisno saha penganten saribet sampun kepareng lenggah. Salajengipun tata cara waosan pandonga rahayu kasalira dening Bapak Haji Lembut Sunarno sarjana pendidikan magister pendidikan menawi samudayanipun sampun satata sasana Pandayawara kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu sinten kakung putri ingkang winantu ingkang mulyan ingkang sepisan selaras kaliyan jejering titah sawantah ingkang cumanduk mapan wonten ing negeri Nuswantara linambaran Pancasiladi. Sumangga nuwun dalam deraken tafakkur muji syukur kanthi maos kalimat tahmid bilisan kanthi atur alhamdulillahi rabbil alamin. Jangkep angka kalih kula rinesaya dening kadang kula Bapak Purwanto Supriyatmojo sekalian garwa Ibu Mariani Prastyawati kasuwun maosaken pandonga syukur anggenipun mahargya putra turunipun putri panjenengan Dyah Ayurara Daraninggar Primawardhani kaliyan Bagus Abdul Rahman putra turunipun kakung Bapak Kasno sekalian Ibu Pariem ingkang sampun kalampani ijab kabul ing dinten Minggu 3 Mei warsa 2016 ing Hotel Taman Sari Karanganyar. Ingkang menika sagung para tamu sinten kakung putri prastawa gati ingkang urut pamosing pandonga sumangga nuwun kula dherekaken mangastungkara teges ndedonga anut agemanipun sowang-sowang. Panjenengan ingkang muslim kasuwun sagung tamu sinedahan maos amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdas syakirin wa hamdan na'imin. Hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafihu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li karim wa anti min sultanik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtana wa na'buduka wa ana ala antika wa antika mastantu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu ulaika bi ni'matika alayya wa abu bidzambi ighfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khairam ma jubilat alaihi wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma jubilan alai. Duh Allah, kula nyuwun dumateng patuko mugi kersa patuko ya paring dumateng nak mas temanten kekalih pikantuk kesainan kamulyan lan kabagyan ingkang patuko titahaken lan mugi kersa patuko ya paring dumateng nak mas temanten kekalih-kalih saking sedaya bebaya tumuju gesang mulya ing donya prapteng delahan. Duh Allah, mugi kersa patuko paring barokah dumateng nak mas temanten kekalih ngempalaken dumateng nak mas temanten kekalih dalem kesainan lan mugi kersa patuko ya ngrumaketaken manahipun putra temanten kalih wonten ing salebetipun iman saha temanten kekalih anggadhahi pakarti ingkang pinuji ing tundhonipun ya Rabb. Nak mas temanten kekalih pinaringan keturunan ingkang sholih lan sholihah. Duh Allah,
zat ingkang hambuka sedaya barokah, zat ingkang nuhuni sedaya hajat, ugi zat ingkang nguwaosi sedaya kawontenan. Mugi kersa paduka ya Rob paring dumateng nak mas temanten kalih pinaringan gesang jenjem tentrem ayem ing donya prapteng delahan. Duh Allah, mugi kersa paduka paring anugrah dumateng nak mas temanten kekalih keturunan ingkang qurrata ayun lil muttaqina imaman. Lan mugi kersa paduka ya Rob ndadosaken minangka sarana ibadah dumateng paduka, lan ugi saged ndadosaken pernikahan menika minangka bukti katresnan kawula dumateng paduka lan ugi dumateng rasul-rasul paduka. Duh Allah, umpami sedaya ingkang kula suwun menika pantes kagem kawula, mugi kersa paduka paring cekap kanthi ridho paduka, lan mugi kersa paduka ndadosaken minangka keluarga ingkang tansah saling tresna tresnanan nalikanipun caket, tansah njaga kaprawiran nalikanipun tebih, lan ugi tansah paring panglipur nalikanipun nandhang sungkawa. Duh Allah, mugi kersa paduka ngijabahi donga lan panyuwuran kula. Allahumma inna as'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbi dkhilni mudkhalat sidqin wa akhrijni mukhrajat sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Rabbi auzi'ni an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya amalan shalihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken agunging panuwun tanpa pepindhan dumateng Bapak Haji Lembut Sunarno, sarjana pendidikan magister pendidikan ingkang sampun paring pandonga rahayu. Mugi-mugi temanten sarembet ingkang sampun lumpan matian peprayan agung saged jumbuh ingkang sami kinayuh sembodo ingkang samya sinedya tansah pikantuk sih barokah Gusti Allah Subhanahu wa taala, tandhanipun pikantuk turun piturun ingkang soleh soleha mituhu dumateng tiyang sepuh kekalipun. Prawa kakung semono putri salajengipun prokateng pramulati badhe lumebet saking Bu Roto Catering sumangga.